Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa rasula ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Nyun sewu dumateng sanipun sesepuh dan sepuh ingkang satu kinabekten Bapak Ketua Takmir lan sedaya jajaranipun ingkang kula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati ugi anak-anak kula sedaya ingkang kula tresnani pandherek salat Isya rahimakumullah. Langkung rumiyin monggo kula dherekaken ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan kanikmatan tuwin kawulujengan dumateng kita sedaya saengga wonten ing titik dalu menika kita tasih saged nglaksanakaken jejeban kita neninjih salat Isya alhamdulillah kanthi berjamaah. Salajengipun mugi-mugi sholawat sarta salam tansah kaparingna katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng garwa putra, dumateng para sahabat, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in, para alim ulama lan mugi-mugi tumedhaipun dumateng kita sedaya. Bapak Ibu jamaah Masjid At-Taqarrub ingkang kula hormati, dumugi wanci menika kita sampun nglaksanakaken siam alhamdulillah sampun pikantuk pinten 19 napa nggih. Nggih 19 nggih. Benjang kalih dosa. Wonten ing kesempatan menika kita badhe ngaturaken ngene adab iktikaf dan keutamaan iktikaf. Dados kita wonten ing bulan Ramadan menika dipun dawuhi supados nglaksanakaken iktikaf. Napa to iktikaf menika? Dados iktikaf menika berdiam diri dalam masjid. Wondene sing dipun wastani masjid menika sesuai kesepakatan kita. Dados wilayah masjid menika sesuai kalih kesepakatan para jamaah sedaya. Saged kemawon masjid menika meluas mboten namung sik ten jero niki. Kalebet serambi pingking, samping, bahkan sampai tekan parkiran. Menika nek dipun sepakati nak masjid nggih menika masjid. Dados masjid menika sesuai kesepakatan kita wilayahipun. Menawi mlebet sampun kebak nggih sampun wonten ing serambi sampun kalebet menika masjid. Kok kebak nggih wonten samping nggih menika diwastani masjid. Ha kok kebak sanget piyanton sak Purabaya kakung putri sepuh enem lari-lari sam iktikaf ngene dadi mboten amat nggih to. Niki perluasanipun tekan parkiran dianggap masjid nggih angsal. Nek perlu dalan ngajeng menika dipun tutup kagem iktikaf. Mangke dialihkan jaluripun. Nggih, menika angsal kemawon. Kados masjid wonten ing Karomain riyen nggih mboten sebesar niku, namung alit. Ning karang pelebaran nggih masjidnya dianggap saya lebar ya. Mungkin Purabaya Bincang nggih calone lantai 2, lantai 3 ya. Amin. Mila masjid menika sing diustani masjid mboten namung wonten ing jero menika mboten. Menika saged meluas artikulasinipun. Lajeng iktikaf menika kita dipun saranaken supados wundu langkung rumiyin. Wundunipun wonten ing dalem kemawon. Kecuali mangke ten mriki batal monggo ajeng wundu wonten ing masjid. Rumiyin nonton ibu-ibu sing napa mundhut priksa datang kula. Pak Iksan janjane iktikaf nika le mendel ten masjid napa saking griyapun mendel. Malah ngendikane le ngapri dodok-dodok kalih isyarat ngeten-ngeten iki. Niku angsal Bapak Ibu dados napa ngendika saderengipun dugi masjid angsal ki mendodok-dodok yu ayo iktikaf mboten napa-napa. Mboten namung dodok-dodok langsung
dingake cudang-cuding. Ren wonten sik ngoten niku. Menika angsal pangandikan angsal. Lha mboten angsal niku mangke pun dugi masjid. Mlebet masjid menika nembe mboten angsal pangandikan. Pokoknya penting berdiam diri ten masjid, menawa sampun iktikaf. Senajan to nyapu-nyapu ngresiki masjid, angger ten masjid namung iktikaf. Dipun niati iktikaf. Kalebet dalu menika senasa kita menika sak sampunipun ngisak menika thalabul ilmi didobeli niate kalih iktikaf menika pun angsal. Dados angsal ganjaran iktikaf, angsal ganjaran thalabul ilmi. Monggo dipun niati iktikaf menika pun iktikaf niki. Amargi wekdal iktikaf menika bareng isak dumugi saderengipun subuh. Menika nek ajeng menggapai Lailatul Qadar. Iktikaf ndobeli kalian ajeng menggapai Lailatul Qadar. Nek nama iktikaf tok siang nopo saged. Niat iktikaf siang angsal, enjang angsal. Anggere ten masjid pun ten riku niku niat iktikaf pun saged. Ya. Dados iktikaf menika luas ya. Adab iktikaf ingkang sepisan terus-menerus berzikir ten masjid zikir. Senasa nyapu kalih zikir ya. Maos Quran nggih kalebet zikir angsal. Iktikaf menika luas ya. Mboten namung mendel tok. Ning maos Quran kalebet angsal. Lajeng penuh konsentrasi. Nggih. Nek mboten saged nggih diusahakan konsentrasi. Lajeng tidak bercakap-cakap. Tenjeron masjid mboten sah cakap-cakap. Le pangandikan makanya konten jawi masjid. Niki nganu nggih Bu, Bapak Ibu. Iktikaf menika sesuai dengan kenyamanan kita. Lampune ajeng dipejai napa digesangke angsal. Menika mboten kalebet rukun iktikaf. Nek nyamane padang dipadang nggih mboten napa-napa. Nyamane remeng-remeng diremeng-remeng ya mboten napa-napa. Nyamanipun peteng pateni angsal. Malah ngirit listrike. Niki ora jeglek-jeglek to nggih. Niku angsal pundi sing paling nyaman sesuai kalih jamaah sedaya. Soalnya kadang-kadang tiap jamaah sok benten-benten. Ning paling nggih ngawekane niku diambil titik tengah, ya rada remang-remang. Maka sing wedi nek petengan ya pun ketok dadi mboten wedi gitu. Sing blereng ya mboten pati blereng. Dados tengah-tengah nggih. Nek kita napa dipun sepakati ten tengah-tengah kemawon, mboten padang banget tur mboten petengan. Ya. Lajeng selalu berada di tempat, tidak berpindah-pindah. Dados sampun ngantos iktikaf bar ten pojok ngarep pindah ten mburi, pindah ten Jawi, pindah ten menika kirang sae. Dados iktikaf nese sae nggih manggon, nek pun ten ngarep nggih ten ngarep, ten wingking nggih ten wingking. Mboten sah pindah-pindah. Napa malih pindah-pindah kalih nebelek kancane. Kok rada ngantuk ayo udet sithik. Nyemet rokok menika kirang sae. Lajeng menahan keinginan nafsu. Nafsu sedaya nafsu kita hindari. Nafsu le ajeng dar utawi mindul, nafsu le ajeng hawane le ngantuk ajeng tilem, nafsu sahabat sanesipun menika kita tahan. Lajeng menaati aturan-aturan iktikaf. Kita namung napa nyuwun keridhonipun Gusti Allah. Nyuwun ridhonipun Gusti Allah mboten nyuwun ridho sanes-sanesipun. Ha menika. Maka saged dipun wiwiti. Iktikaf mboten kedah akhir Ramadan. Kawit awal sampun angsal. Mboten kedah malam ganjil, malam genep nika nggih angsal. Dados Lailatul Qadar menika le jemedul menika rahasia Allah. Saged wonten ing ganjil, saged wonten ing genep. Dados kita mboten ngertos namung Gusti Allah kalian tiyang ingkang dipun paringi ngertos kalih Gusti Allah, dipun paringi petedah kalih Gusti Allah. Sik mboten nggih mboten ngertos kapan le jemedul. Mila monggo sareng-sareng kita kaji ngilmunipun iktikaf lang saged kita laksanaken. Menawi Kanjeng Nabi menika kawit sepertiga akhir Ramadan. Dados malam selikur pun milai ngencengaken kendhitipun menika supados napa kita langkung takarub malih kalian Gusti Allah. Mila masjid menika dipunstani at-taqarrub. Artosipun napa nyerak dhumateng Gusti Allah.
Nggih cekap semanten jane tesih kathah. Ning niki kula jatahe namung 7 menit niki. Nggih. Mugi-mugi wonten manfaatipun kathah kelepatan kelinta-kelintis saking kula nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.